dhuwur langka barang nang celana ning selap-selapan ana duit 13.000. Wong lanang beli mikiri karena lagi awan, wong wadon panturu takon Mas duwe duit. Orang ngomong duit tapi ngomong kapan wis diwe kena kon mau. Ora duwe duit maning beli. Kapan wis diwe kena kon mau. Jebule duwe duit. Monine duit lanang. Lah apane sih? Ya Allah, barang bengi jam 12 gerayangan anak 13.000. Jare sing wadon ala wis wong lanang goroh ditakoni de duit ngomongnya ora daripada kowe esuk bocah langka sarapane tak jukut bukan kowe esuk tukaran panyaluk pegatan ya patak lawan sing salah sing wong lan duit dijukut fotoku sarap sing lanang 2.500 ning piring 4.000 karo 6.000 garis 10.000 wong wadon dilawani mangan wadah dari duit 3.000 perak. Bareng esuk-esuk sing lanang ngomong, "Mah, jare ora duwe duit. Ganing bisa tuku sarapan." Ki mulai omongane akas, hati-hati ge wong lanang. Angger wong lanang wong wadon mulai ngomongane akas. Kuwi kesalahane wis konangan. Ya bisa bae apa wong urip rezeki ana bae. Padahal oli jukut. Tas mangan tas sarapan sing lanang udu tentong pan ngongkon tuku rokok ora wan pikirane nyong de duit 13.000 engko karo nambah iya bener barang nang warung tokok swidari karo orang kepira 13.000 barang gayangan lang balik maning beli omah balik maning Kang sing wadon krungu kae lanange nyong tekan motore ketenger sih ya pet sing wadon lurus sapu bukan pan perang delok lop ning sor astok laka nang kolah laka sing wadon menong bae karo lirak-lirik koyo kulit duit barang ora suwe takon mah ora weruh duit mah iya mbu temen wong sampeyan ditakoni duit bunder ora duwe duit takone duit aja rosa-rosa bukan krungu tangga. Ya ora wong sampeyan nuduh. Ora bukan esi, ya ora apa-apa ketemu ta, bukan esi burung wasem pengen ud. Esi ka 3.000. Kek nyong artine cerita stand up comedy ki pan cerita. Sing salah sapa wong lanang sing ditakoni duit mau duit ngomonge. Ora apa wong wadon sing njukut duit ngomongnya ora kira-kira sing salah siapa? Wong lanang goroh ya dosa, wong wadon ya goroh ya cuman lamun kanda dosa sing gede siapa? Sebab lamun duit ora dijukut ngudut dewekan anake ora sah tapi kakeknya dudu marahi kok grayangan. Kue artinya nopo? Artinya yen rumah tangga wis diiringi dengan kebohongan dijamin rumah tangga ora bahagia. Arane belajar kangge Nok Yuyun karo Mas Rianto. Mulane wong kowe suka terbuka. Sing lanange ya terbuka, sing wadone ya terbuka. Paham to? Lah kowe anggar wis saling terbuka, maka akan jelas nampak masalah. Mulane nang rumah tangga hak duwe kewajiban wong lanang sebagai pemimpin kudu memberikan sifat adil menukeng Masya Allah Kang Dzu sa'ati min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahullah. Jare Gusti Allah yang pengen rumah tangga bahagia niku Masya Allah gone wong maringi kebahagiaan dewehi nafkah niku ya lamun bisa niku yen oli akeh diwekena akeh karena nopo ma'afaqa rajulin fi ahlihi wa zawjihi wa ahlihi niku fahuwa lahu shadaqah nilene sedekah Pak deling-eling Mas Rianto wong lanang buwehi jajan wong lanang wehi duit wong lanang ning bojone mbuh nang emboke kuwi nilene sedekah angger akeh berarti ganjarane akeh
Baduke kadang-kadang ana sing sisteme jatah. 50 anak loro 70 anak 400 oli 200 ya 50 oli 500 50 duit ketol-ketol barang oli 1,5 juta buat tuku darah barang kaya kue darahnya ilang sing wadon ngomong papa dolanan darah ka sampai sore temen darahnya ilang kak ya enda darah 200 iki 200 apa 2 juta kowe ngerti soten barang kira-kira wong wadon malah sampai puas beroto puas kowe arane ora berkat coba lamun diwe kena sing wadon bruk kabeh masyaallah wong wadon ki ana ngartine to ngerti wae 100 kosa pisan mas kobengi 200 itu 300 angger 1 juta oh prasmanan iya nos buka dewek tutup dewek ana ngartine mulane untunge wong lanang kok dewek Kang Riyanto wei mulane rumah tangga bahagia wong lanang pinter usaha duite panturu pasti tawa kakang kulapan bobo pandinggo apa halo sampeyan kenteng duite akeh masyaallah nggal bengi kang sing wadone we kang coba urip sengsara yen ora wehi duit najan turu bareng ora wani sing wadon ngorok sing lanang kelap barang diutik jenggelek matane men panapa riko iya beli kan iya kan mulane ya Allah ke ilmu nok yuyun ilmu nok Riyanto pengalaman kan pengalaman masya Allah wong lanang pinter usaha aja moni ning awake dewek apa maning kendang usaha sing wadone sayang sing wadone bakti esok enakan aduh sing jawab mertuane Nok Riyanto bengkonon sotek yen bisa usaha bisa nyukupi kebutuhan tanggane nyaweti tapi lamun mantu turu bae bisa-bisa Nok yuyun ilang cinta apa maning sing wadone Kang tanggane pengen deleng mantune Gusti Allah wis ngelingaken ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum termasuk wong lanang sing adil wayut emuha idza ta'ima memberikan makan nalika nyong mangan kowe tiling-eling aja nganti wong lanang wetenge ngelih mancing boah lang apa-apa metu ngetok nang motor ngerti panuru wareg-wareg barang tos mangan pecok lele tos mangan sega goreng lamun gawa kayane wong wadon lagi turu kayak maneman kira-kira wong wadon enak apa jengkel mulane ukurane wong rumah tangga soal murah soal panganan tapi yen pula dadi wong lanang durung bisa memberikan apa yang kita makan berarti nyong wong lanang durung bisa adil sing nomor loro deling-eling Kang Riyanto wala yadribal wajha jengkele sapira karo wong wadon dugale sapira karo wong wadon wala yadriba aja ngampleng aja ngeplak aja mukul wajah sekitar wajah karena wong rumah tangga niku gampang rintangane wong rumah tangga gampang tantangane karena singarane iblis laknatullah niku ora bakal tinggal diam selalu cemburu nalika ana wong rumah tangga bahagia niku jengkel Kang mulane berusaha kanggo misahaken berusaha kanggo ngadohaken mulane jengkel sapira suatu saat
arane menungsa ana salai anak lalene kudu dieling-eling wala yadribal wajah aja sokan ngeplak ngamplang mukul ning sekitar wajah karena niku dilarang dening Kanjeng Nabi karena wajah bagi menungsa siji anggota wudu nomor lorone bagi wong wadon wajah kue kekayaan Kang. Mulane ya Allah wong wadon deleng tanggane raine putih beling apa blowing betakon bae Kang. Bedake apa sih? Pemutih apa iri Kang. Mulane wong wadon Kang gigire gudigen esi mangkat marhabanan Kang. Pupune korengan wudunen esi marhabanan tapi anggar wis raine korengan Kang ora nang endi-endi. Mulane ya Allah aja sampai wong wadone metu ana bekas tamparan bekas keplakan iku dadi masalah. Mulane lamun jengkel Kang Riyanto nyong tau orang ngeplak kayane nyong ora dugale ora mari-mari kena ngeplak tapi biwari mubarohin. Sing orang dadek natatu sing orang dadek kakenara tuli ngeplaknya dibokong ajarai wala yuqobih nomor lorone Masya Allah Kang Riyanto Kanjeng Nabi sampun ngendika ma'akromanisa ila karimun wa ma'ahanahuna ila laimun orang nana wong lanang sing mulia kaken sing hormati sing agungaken wong wadon kecuali wong lanang sing mulia sebaliknya wa ma'ahanahuna ilala imun orang nana wong lanang sing rendahaken martabate wong wadon sing ngece marang wong wadon kecuali wong lanang sing martabate rendah. Mulane nyong kudu ngeling-eling gemian lagi pacaran aja diwalik lagi pacaran gampang ngampurane gampang nyadarine padahal durung apa-apa durung sapa-sapa ya Allah Kak lagi pacaran ta bonceng nawong padahal sedulure sing wadone ngomong siapa sih Mas bonceng nasapa dinyong pangapurane sing akeh kuwi bibine nyong tapi bibine karena luwi enop gampang bisane kadang-kadang barang wis dadi bojo malah duwe anak malah kadang-kadang wong wadon takon dadi masalah niki kuwalik kaya wong wadon kadang wong wadon lagi pacaran pan ngentut iki golek di WC tapi barang wis dadi bojone dadi anaknya malah ngentut ning ngarepe wong lanang digas niku salah di saat nyong duwe niku kewajiban sing kudu luwih dihormati dalam rumah tangga milo hati-hati karena nopo iblis niku ora bakal tinggal diam la yafruq mu'minun mu'minatan fa in kariha minha khuluqun radiya minha akhar ki kanggo wong lanang wong sing iman marang Gusti Allah niku aja sokan maido aja sokan ngrendahaken wong wadon apabila ana sifat sing ora disenengi Kang Yanto niku ndelengaken sifat liyane niki Kanjeng Nabi ngendika wong wadon niku khuliqna min dil'in a'lah tercipta dari tulang rusuk yang paling atas berarti itu yang paling bengkok ari tulang dipaksa kongkon lempeng ora bakal lempeng diatur apa maning mulane ngadepi wong wadon kaya dolanan layangan angger angine lagi akeh kuwi diulur to diulur gimana 2 juta bukan panggo shopping diulur gimana 1 juta koning salon we kampret sing mampu dikerok niku supaya ayu ya aja lagi angine aku digeret disengker nyiuk kok nang sang mulane wala yadribal wajah wala yafruq mu'minun mu'minatan fa in kariha minha khuluqun radiya minha akhar lamun ana sifat perbuatan sing ora seneng nang wong wadon yang delenge nang sifat liyane kuwi nang agama contoh lamun duwe wong wadon seneng utang wajar beli wajar tapi jujur wong lanang seneng beli ndelok wong wadon duwe utangnya akeh ya Allah minggunan duwe selasanan kredite ana reboan ongko kemisan akeh nggih napa mboten kadang-kadang setan niku bisa nggoda nang mertuane bisa nggoda nang keluargane kadang-kadang misik-misik kang
sampean tak duwe bojo gane ka utange geblek nemen. Ngerti geblek to? Geblek Rebuan duwe kemisan, duwe Jumatan, duwe Sabtuan, duwe Mingguan, duwe pul. Apa jawab wong lanang? Nyong ora seneng nang utange karena sewadone seneng tapi yang ngerti omongi badi jengkel. Nyong ora utang ya ora duwe. Apa rika pernah noko kena? Wong sampean gemen noko napiri ge dibanting pecah gemen ngamuk ka. Nyong ora kredit ya ora, Duk. Aku ora ndelengna utange, tapi wong wadon niku najana utang dheweke nyaur dhewe. Nyong angger ngasap tole ora direwangi wong wadon ya nyong kondor. Dadi deleng sifate ana sing ora seneng tapi deleng sifat liyane. Duwe wong wadon ari ngomong kaya bledek, ana pelitone kene ari ngomong kaya bledek. Dar dir der jare tanggane ya Allah kon duwe wong wadon kari ngomong kaya langkah remeh endah wae. Aku ora ndeleng ngomonge wong ngomong ta ora lara iki, tapi nyong ndeleng esuk-esuk liwete wis mateng, wedange wis mateng, wis isu-isu, wis nyapu. Ora seneng nang sifat siji tapi ndeleng sifat liyane. Lah mau duwe wong wadon kadang-kadang ana wong wadon sing ngomongnya ora roh satangga, ora krungu tapi turunan lembut. Ngumreng. Ana ya? Ngumreng kok. Nikolah isu-isuan pirang-pirang yang kena lembut to. Ngumreng wong lanang apa? Ana isu-isuan gelas dhewe kebati ngilang. Baik. Tanggane sedulure kadang ngomong ya Allah, kon ka duwe wong wadon ka tukang ngumreng kaya kowe dimu endah. Ngumreng iki aku ora seneng ning ngumrenge tapi nang liyane sini ngapa ning goyangane. Aduh. Ana kok tuku rokok langsung ngomong sing pirang-pirang dasar wong wadon ora nurut, dasar wong wadon ora nang artine salah. Mulane nek ana sifat sing ora seneng ya ndelenge nang sifat liyane sing akeh kebagusan. Sing nomor 3 Mas Rianto wala yuqobi. Pengantin anjur ngalem. Ngal, andaikan kamu bunga akan ku sirami, ku rawat dan ku jaga dengan sepenuh hati. Sungguh aku beruntung punya istri dirimu. Ya Allah, Kang, pengantin anyar lagi seneng-seneng siraman oli 200 bro, oli 500 bro, oli 1 juta. Sa dompet-dompete kowe lagi durung duwe anak bareng anake 3. Ya Allah nyirame kaya uyuh esuk cerit 30 cerit 50 niku salah Kang Rianto. Eling ma'ang faqarajulun apa sing diwekena maring wong wadon nilene sedekah nilene ibadah. Mulane wala yuqobi aja sokan ngecek, aja sokan moyoki. Ari wong wadon paling jengkel dipoyoki. Kudune wong wadon iku dialem. Najana goroh tapi ora dosa. Contone apa? Arane pengantin anyar. Biasanya anggar pengantin anyar kan turune suwe ngobrol disit. Ngomongnya sing halus Mas Rianto. Yon. Apa Mas? Kon ngerti beli bisa neng nyong kawin? Ngon. Jare nok yuyune yang ngerti Mas yang wis jodoh ora sih karena nyong yakin sasukarame kon sing paling ayu. Ya padahal mau nagoro bu apa kowe oli ganjaran. Ngalem kowe oli kan ganjaran. Masya Allah sing wadone tas dirayu kayak kowe mateni lampu ceplak. Mas apa nok kon ngerti sampean ngerti beli nyong mateni lampu ya ngerti lah. Kenapa? Ora kenapa ngirit ta Mas, ngiris pulsa. Kowe arane bahasa sing alus esuk-esuk jalan-jalan. Masya Allah Mas. Apa ngerti beli bisa neng matahari selalu bersinar? Ya ngerti karena di dunia ini ada aku dan kamu. Ya Allah, barang anjuk nang omah sing lak wadone mancing cukup sarapan sak piring. Mas apa nok ngerti beli bisa neng nyong sarapan sapiring ngerti lah ben asik orang masuk ke dalam pemalik
berarti berase wis kowe arane Najanagara ngomong kon paling ayu sak dunia kan goro to yo ayu ting-ting gen ayu ya kowe goro tapi oli kan jarang sing wadon ya nyong ya masa ngerdelengna sampean seprapat kowe kaya bintang film kaya siapa no kaya Jamal Mirdad duduk kaya Rano Karno duduk sih kaya Kiwil ya Allah kita arane ngecek dadi anagara sing ora dosa kowe goroe wong lanang atawa wong wadon tapi tujuane gawe bunga gawe seneng mulane wala yuqobi dilarang dening agama sampean ngecek moyoki sing wadone dewek sing nomor papate Kang Riyanto kewajibane wong lanang wala yahzura ila fil bait aja ninggalaken wong wadon kecuali nang omahe dhewek piye permasalahan rumah tangga sing umum Kang Riyanto wong durung duwe tempat dhewek paling kangelan sing lanang ngintil sing wadon ora betah sing wadon apa maning ngintil sing lanang berarti sing ngalah kudu wong lanang karena wong lanang tak balik hari begitok ya apa-apa tapi hari wong wadon boten saged mulane wala yazura illa fil bait kena ninggalaken kecuali nang umai dewek merantau nang Bandung ana masalah aja sampai ditinggal merantau nang Surabaya ana masalahnya karena wong wadon niku aurat wong wadon niku perlu dilindungi ya ora kudu wong lanang bae sing taat karo agama tapi ditunjang nok yuyune kudu dadi fasolihatun qanitatun hafizatu lil ghaibi bima hafidallah dadi wong wadon sing soleh wong wadon sing bisa jaga harga dirine dhewe karena gemienta perawan gemienta bujang kena disawang wong liya tapi yen saiki kudu bisa jaga bil ghaibi nalika ora nanane sing lanang mulane Kanjeng Nabi pernah ditakoni dening sahabat ya Rasul ayu nisa'i kharon wong wadon sing apik kowe wong wadon sing kaya ngapa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawabe allati tasuru idanadoro kowe wong wadon sing selalu penampilane gawe seneng karo wong oli parman oli bibiran gelem dipangan bengi tak tawani boro-boro mareki dagang enggal dina duite pada mendi dijaluk dingrebi sewot beli mari tuku kaos boxen warnane sing kuning apa ning nyong bosen wis duwe bojo ya Allah kan donge curhat kancane ngomong neman 20.000 jangan asem pan mangane ning omah donge ning omah pan mangan disuguhi ora kulo mangan bisane sing wadon nyong mambune pengak kuyuan bocah ora ganti niki masalah Kang dalam rumah tangga nok yo oli paeson pareman bibiran sing wangi tujuane kanggo ngormati sing lanang lanang mana mah tuku rokok sabungkus pura-pura ora krungu anak beli wong wadon sing bodho sampai turun setengah ya kena omah pura-pura ora krungu sing jawab atine enak temen 9.000 jare sing lanange turun salilit ya kena sing wadone matane mendelik meno duite ya aripan gentak lagi sabungkus ora lagi sabungkus menang bae setengah menang bae barang salilit kan hari mau si kon 50.000 diganyami pisan hari rika duit 50.000 sing esuk ditakoni brekene akeh rika weruh beli regane gas apa maning saiki wis mudak kabeh apa mudak kabeh rika jatahe nyong mudak nyong kena jatahe mudak tapi nyong engko jatahe mudak maning oli ora apa-apa arane bareng-bareng mudak Masya Allah barang serok duitnya 1.000 langsung layu tuku rokok sing umatang ngenteni pengen udut kaya asar wis pae mubeng-mubeng kuwi kok sapat ya Allah Kang mulane wong wadon sing solehan nok yuyun dudu sing suarane marhabane mengkelungtai tutup tapi alati tasruna doro sing penampilane ngomongnya mlakune gawe seneng karo wong lanang
Mulane ngati-ati aja lagi pacaran ngentut belunga barang wis dadi ngentut ning arepe sing lanang. Niku arane kuwa. Sing nomor papate, nomor telune fala yukhalifu fi manhi wa nafsihi. Kaning Bandung masa nonton nyempan nonton aja, ya kudu aja karena niku bermasalah. Menukeng zaman saniki Kang ya Allah, arang-arang wong wadon utamakna wong lanang. Kadang-kadang wong wadon paesan adus, parman, ora poyan ora apa sampai sing lanange sing takon. Mah pani ngendi? Jawabe apa, Kep? Jawabe malah kepo sirika melu-melu ya Allah. Mangkane jare Kanjeng Nabi kudu izin kudu luruh ridone sing lanang. Untung sing lanange wis ngaji, gampang ngampura. Paling ning atine tok kok. Percuma kenteng marhabanan, percuma kenteng manakiban, karo sing lanang gen wani ngomong istri sing warang kaya lenggarangan lunga-lunga beli percuma kendeng marhab. Kan ini ngatine tok to aja diomongen karena rumah tangga kucina ananing Mas Rianto. Wa intahu wa tasawfa tawaru fa innallaha ghafurur rahim. Salai sapira wong wadon yang lanang ngampura rumah tangga jalan. Salai sapira wong wadon yang lanang ngampura rumah tangga jalan. Tapi benernya sapira yang dadi masalah kanggo wong lanang rumah tangga berantakan. Mulaning siji Mas Rianto dari mulai bengi kiyen ki diniati rumah tangga. Yen pengen oleh ridone Allah, oleh rezeki sing di Gusti Allah, niat rumah tangga karena Allah Subhanahu tanakahu wa taksaru fa inni ubay bikumul umama yaumal qiyamah. Dari Kanjeng Nabi Mas Rianto, nikahlah sira kabeh wa taksaru lan pada duweni anak sira kabeh niku kanggo nerusaken kehidupan, kanggo nerusaken dunia niki Kang. Mulane insyaallah yen sing wadone saleh, sing lanange saleh, wal baladu thayyibu yakhruju nabatu ila bidni, ibarat tanah subur wijile apik insyaallah tukule apik. Allahumma oli nikah karena ayune, oli nikah karena sugiye, oli nikah karena keturunane, oli. Tapi jare Kanjeng Nabi taribat yada, utamakan atine, utamakaken agamane, utamakaken akhlake. Ayu bonus, sugi bonus, keturunan bonus, tapi terutama niku akhlak. Nggih, Masya Allah. Bukan alis bergaris, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu, terutama akhlak. Yang punya hati cinta karena gincu akan segera layu. Kebaikan itu insya Allah wong wadon nggih duweni akhlak sami-sami insya Allah. Yen lanang wadone soleh, lanang wadone sabar, lanang wadone tawakal, insya Allah baditipun paringi keturunan ingkang soleh lan solehah. Tentu keturunan iku sing bakal nerusaken kehidupanipun kula panjenengan sedaya. Mila sampun kesuwen melas pengantene ya. Nggih. Tuli pengobenge ya wis kesel. Mila monggo sareng-sareng nyuwun marang Gusti Allah kangge Nok Yuyun, kangge Mas Rianto, mudah-mudahan kanthi doa saking kula panjenengan sami Allah Subhanahu wa taala bakal maringi rumah tanggane sakinah, mawadah, warahmah. Muga-muga rezekine yang kathah, anake soleh lan solihah, muga-muga cepet kuat tuku tanah, cepet tuku sawah, cepet tuku gawe omah. Allahumma syukur-syukur cepet daftar kaji mari Mekah, bisa ngopeni bocah, anak-anaknya pada sekolah, syukur-syukur aja kuliah. Umurnya saya tua tapi saya istiqomah, umur sing dawa buka-buka diparingi husnul khotimah, rumah tanggane saya tua semakin mesra. Apa maning sing wadon ari turu sikile sokrah ditiliki androke bedah ya ora usah gugah ya to. Arane niku ndonga buka-buka rumah tanggane bahagia dunia lan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dukhrina wa maulana Muhammad. Pun nyuwun agung ing pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.